Bisa nyanyi Bapak? Boleh saja, dua saja. Kakaknya yang satu namanya siapa? Yang itu namanya siapa? Enggak tahu. Mau sini ikut joget, joget. Joget sini boleh? Iya. Diterjemahkan. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu monggo Pak sing jaran tak sebenarnya lanang lagi muga-muga Gusti Sing numpak para bayi Ojo lali bawalengku muga-muga
lancar nggih. Kalau beliau bilangnya bunga sosial. Bunga sosial. Oh, bunga sosial. Bunga-bunga cinta. Abang kok dadi ya tresno. Tresno ya Mas. Mas Arjun, penak kita kaya iki, Mang. Penak ya Mas. Kontak ngono nyapa? Kae bos wis gen leren ora sak kok tabu kok lulun ora masalah. Bos ki bebas Mas ora nabu. Bebas ora nabu ora masalah. Los. Los. Nanti pertemuan digarap ngono kuwi wae. Ya. Tarik. Aja lali pamelengku. Menjaga terus sama keterangan. Saking keluarga Pengkol.